mangerti mula dina iki rasane atiku ora kepenak merga ranaya ingkang tak penggalake mung kajaba murtane ya ku Sang Hyang Bathari Sri mula kang saka iku ayo Kakang Semalan nganti anak-anakmu nala gareng Petruk Bagong dina iki ngopadur ngendi dene Hyang Bathari Sri ning ngaten monggo kula dherekaken nggih Gus kula mireng parut katrosipun ingkang ngupadi Ndara ya menika Bambang Prabakusuma anggenipun ngupadi Bathari Sri ya paning Prabakusuma kuwi anakku nang aku ya ora bakal nikahake mula bakal tak taati saka kadohan rene iki nyasak alas kang gahat anakmu kanthi nada nganti ana ing nurunden gawe mengko munggah diganggu gawe marang sipating kewan gawe ana tengah inggih wetang sak dadule nala gareng Bagong karo Petruk iki ndaramku nyasak alas gawat kaliwatne wingit kepati-pati mula kowe kudu sing ati-ati aja adu-adu antara sak rubuhing landian. Wah, iya Pak. Iya Pak. Iya Pak. Dadi kowe nek ana jroning alas nek petruk macan aja mbok celuk macan, celuk kiyaine. Nek kowe petruk ula aja mbok celuk ula. Celuk noyot. Nek kowe ora nyakot Pak ora. Lho kok malah ngentut. Ora percaya. Macan ya macan, ula ya ula. Macan celuk kiyaine. Ula celuk oyot. Ayatmu diteluk ula ya gelem. Bocah kok. Wis ayo Kakang enggal dipacutake aku manding jroning alas iki Kakang. Nggih monggo. Suwi kula dherekaken Ndara. Monggo menawi Ndara. Badhe nadang tansah ngatos atur iki. Ana lacak wana wasa tumurning jurang Trabes kang dibandel peblonrotan kecempet penjalin sajeng wata sangapekes kumrekut sang saya sangkut tanpa lemeng pringgopoyo pati-pati ambentusi katempuking Pancawara ayo kowe dipatake ndakake bendaramu ayo kok katarika kaya mangkono Raden Janaka nyasak Wanawasa dikiting Ancala tapasing wau dadi oleh marang pringgodan lampah dumugi maju gendha catur madya teksi tengah gendha dalan catur papat wonten marga catur kacekluthak lampahing para tedana wingking saiki negari ujung gribek eling-eling sipating raksasa sareng mambet gandaning isah jebat kaswipating dengongok pating jenggirat nyayah kendangan mambet kusing senggawa Wah